Lah nggih kula shooting nggih, Mbah. Kula shooting nggih. Pesannya soal bantuan pemerintah. Lah nggih, nek mboten di napa viralke kan mboten ngerti, Mbah. Nggih. Oh. Siap Mbah asmane sinten? Lho, Pak Minto. Mbah Minto. Oh, nggih. Ngepung. Nggih, kebun. Oh, ngepung. Lagi. Nggih, ngepung nggih. Ya dibangun fondasi. Nggih. Yang dari saya tempo entos tindak eten. Oh. Pedine romben buka mriko Nek dandan. rumah berapa kakak, Mbah? Mriki to. Nggih. 40-an. 22 kakak ya, 22. 23. Ning kata setrine. Kakek rondone. Nggih. Ya ora di wedok kok. Oh, Mbah nggih sekian, Mbak. Ya Mbak. Oh, alah. Lah putrane jauh-jauh. Aduh. Oh. Kalimantan yang penting. Ya. Aduh. Nggih. Oh, Mbah panen pari. Kalimantan badene sing sanggen dagang tulangnya kok dherek ngene anak kula Karanganyar miko. Karanganyar. Putrane pinten, Mbah? Putrane pinten? Putrane gangsal tapi sing kalih aduh dandan. Waduh sedaya. Sing Kalimantan wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Jumpa lagi dengan saya di channel Pinggiran Desa TV. Gimana kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat, bahagia dan berkelimpahan rezeki ya. Amin. Nah, siang ini kita masih berada di Dusun Melandingan ya teman-teman ya. Kita akan eksplor suasana dusun terpencil di Melandingan, Kalijambe, Kabupaten Sragen. Seperti biasa ya teman-teman, jika video saya mampir di beranda teman-teman, jangan lupa tinggalkan jejak, like, komen, dan subscribe ya agar saya lebih bersemangat lagi. Langsung saja ya, yuk kita ngobrol sama warga. Nah, ini suasananya seperti ini ya teman-teman ya. Ini kampung yang terpencil. Suasananya sangat syahdu. Nah, kita lewat jalan ini ya. Jalannya itu sangat licin teman-teman. Jadi kita kalau jalan harus ekstra hati-hati supaya tidak tergelincir atau terpeleset. Ini suasana kampungnya seperti ini ya teman-teman ya. Ini kita belum ketemu warga. Lah nggih kula shooting nggih, Mbah. Kula shooting nggih. Pesannya soal bantuan pemerintah. Lah nggih, nek mboten di napa viralke kan mboten ngerti, Mbah. Nggih. Oh. Siap Mbah asmane sinten? Lho, Pak Minto. Mbah Minto. Oh, nggih. Kula mlebet mriki kan ngeri-ngeri sedap. Wah, mriku mboten ndak kok. Lah nggih. Tapi montor ke tetah mriku. Nggih, kepleset-pleset. Kepleset-pleset. Monggo nek sing anu teras mungkin tak menggo, Mbah. Sampeyan motor napa niku? Motor, Mbah. Motor tuh. Motor. Motore. Teng mriko ngarepe Mbah Soma. Sepeda motor. Oh, dia motor bener motor gede. Betul. Motor gede alalan. Nangis nih, Mbah. Nanti. Mungkin kalau viralke, Mbah. Dalane wali ngene. Nanti mriku rada Rada apik. rombene rada sae ngono. Oh. Saya sampe bangun kok. Nggih. Nah, berapa niki sing napa-napa dulu apa Dadi nek wong liwat medal mriki nggih, Mbah. Mboten medal mriki nggih. Dan niki sakit tapi ya elek. Elek nggih. Lah nggih. Sing ada takut medal mriku ya kalau udah coba sae. Nggih. Tekebung. Oh. Mbah asli mriki? Lho. Asli mriki? Nggih, betul niki. Panen apa, Mbah? Pane patung badhe. Oh. Niki dadi sing kula pane. Nggih. Siap. Monggo nek sing kondur silakan. Baik bar belanja. Iki mlaku-mlaku rep kadang landian ketepok. Nggih. Nek sing kula soroti niku jelas dalan Nggih. dan suasana warga sing ramah-ramah ngaten, Mbah. Nggih. Nek apa iki? Nggih, nggih, Mbah. Tapi kudu tetah mengena kok. Nggih, pleset-pleset kula mau, Mbah. Sampai lagi padahal dibangun fondasi. Nggih. Yang dari saya tempo entos tindak eten. Oh. Pedine romben buka mriko dandan. Nek rumah berapa kakak, Mbah? Mriki to. Nggih. 40-an. 22 kakak ya, 22. 23. Ning kata setrine. Kakek rondone. Nggih. Ora Walah. di wedok kok. Oh, Mbah nggih sekian, Mbak. Ya, Mbak. Oh, alah. Lah putrane jauh-jauh. Aduh. Oh. Kalimantan yang penting.
Ya. Aduh. Nggih. Anakku sing baca tentang Wadisari duwe nih kok. Nggih. Bukan salen. Oh, Nggak beneran iki. nggih, kalau nyateng mboten apa nggih, Mbah? Nggih, mboten. Jalan-jalan ben ngerti dalane elek iki lho. Sanane Mbandi ngoten napa ngoten. Nggih to. Kalau sebut Sragen nggih. Nggih. Ya nggih nggih. Kabupaten Sragen, Kecamatan Lah Kalijambe. nggih, Kali Jambe. Nggih. Mbah panen pari. Mari pantu badene sing sakjen bagang culane kok dhek ngene anak kula Karanganyar niku. Karanganyar. Putrane pinten, Mbah? Putrane pinten? Putrane gangsal tapi sing kalih aduh jane. Waduh, sedaya sing Kalimantan wau. Nggih, Kalimantan juga dan muni Medane. Wih, Medan atau Bali, Mbah? Putrane mantuk. Nek bodo? Ibu mantuk. Oh, Sing Kalimantan iki kalau ben niku 7 tahun boleh pindah kok. sing penting do seger waras nggih, Mbah. Nggih. Bagas waras nggih, Mbah. Ngoten. Nggih. Siap, Mbah. Kalau tak nderek jalan-jalan nggih, Mbah. Nggih, nggih. Lagi Mbah napa kuwi? Ngingu napa? Napa, Mas? Ngingu napa, Mbah? Kandang. Ngono kok. Niki kandang mau pawon. Tanda jaga pice telas blawak. Kena napa? Blawak niku sing dulu. Oh, sing biawak niku. Nggih. Telas niku mana digawe pranak telas dan Dintekke. kalih tiga. Belah. Mas, Boten dia buru, Mbah. mboten lho nek dalu kok. Oh, nek dalu. Mangan anak siji niku lho. Ulang nggih. Walah. Terus kata mriki nggih megawe papringan nggih, Mbah. Ah, kadang rumah mriki. Biawak. Rumah mriki wis adine. Jenenge Mbah ngono. Tegopati. Sing pati niku. Ulang nggih. Nanti permanggen niku wani nek pati ini usaha wis biyen niku. Nggih. Ini apik ya. Oh. Yang biyen. Nek mboten wong kuno mboten wani nggih, Mbah. Biyen sadi apik. Pun aman nggih, Mbah. Biyen pun aman. Ulang nggih. Riyen niku anggere dimanggan niku wani nek patine tenan. Pagere papakne damelan kok kelambaran. Napa? Kelapa damel lambaran gare niku saged kok. Nah, kelambar ini kan sing di duk-duk ahli lakone. Oh, nggih, nggih. Awake kuat lakone. Gede. Gede nggih, Mbah nggih. Oh, zaman ceritane mbiyen to, mistisnya dulu. Nek wedani sae apa-apa. Nggih. Sae ganti. Kalau jane mlebu rada wedi jane. Kok Mriku to? nggih, kok Milen. dalane kok sepi ngene. Lah nggih sepi. Dalane dan sawah-sawah niku. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Ketemu ibune napa nggih kanca? Nggih to. Oh, ibu sampean. Anu apa jenenge kanca mburi. Oh, Lah ranti kanca baris dolan karo ya dolan wae yo. oh ngoten nggih. Nggih, setiap dalan kan takon-takon. Nek melandingan niku pundi ngaten. Oh, ngoten nggih. Lah soalnya map kan sok bingung gitu, Mbah. Nggih. Dibusuk kene apa ora ternyata bener. Oh, kalau niku bingung wong ya Mas. Nggih. Zaman riyen ya kula sehat alit. Pripun bingung e? Bingung aja tenggene anak belum sakit teko omah lho. Beng ngoten. Nong niku. Bali mriko. Gawat berarti nggih, Mbah. Hah? Gawat berarti nggih. Mboten gawat apa iya. Lah kok iso bingung? Ngapunten. Jadi Lucu. man pentonnya di anu, pemotornya cuma bel, bel. Nggih, oh titit gitu nggih. Nggih. Sin istilah nggih, Mbah. Nggih. Nek kula jemanya bel kok tok nggih ya siang mriki bel. Tumben nek tindak motoran teng pundi? Nek tindak nitih motor teng pundi? Kalau mau teng Kalioso. Lah aduh. Oh, diservis. Nggih. Mengkas Medal pundi, Mbah? Hah? Medal mriko. mriki medale. Wonten. Ah, wantun. Woi, keren. Betul wantun kok. Aku cah nom wedi. Cah nom pun tuwa kula niku, Mbah. Aku umur kok 75. Kula pun 55 ya, Mbah. Wah, ini senam. PSNM nggih. Nggak pernah. Nggih, Mbah. Kita jalan-jalan. Aduh. Kita jalan-jalan nggih, Mbah. Nggih. Tak delok biyen suasana biyen Mbah nggih. Oh, susah mah kada. Mboten napa-napa. Mbah berarti tanah mriki gerak nggih, Mbah. Enggak di tangan ini. Kok do ceritane Mbah Mul kan do Nek meletek rumah mriki pancen mau bangun to niku. gerak Dangu-dangu iki meletek. anu, Entah. gieki. Oh, Nah, mesti kelomben niku mesti bangun mubeng. nggih. Gieki ngeten daten kok. Oh alah, maneman nggih, Mbah. Nggih. Kalau tadi kalau bangun Karanganyar yang nih kok. Sing Subuto sing ronggeni kadang. Terus pindah mriko? Nggih. Teng kota, Mbah. Buat di kota tapi Lho Karanganyar kan kota timbang mriki lho. Karanganyar nggih. Sudah mriki apa? Oh. Lah nggih. Siap. Belakangnya Mbah berarti anu. Napa jenenge? Pripun? Pon kebon nggih. Burine Mbah. Burine Mbah pon kebon nggih. Goblok. Oh, lah nggih. Nggih, siap. Mriki ajeng benten lho, Mas. Umur semua nambani 2,50 lho. 1 juta. Nek mboten 1 juta, 100 lah. Dan ini ngapa ya udah sak omahe lho kalau ben pas tidak Nggih, pajang swidak. 5 ini bahas yang Kaliwang ya. Napa mboten pembangunan to, Mbah?
enten tapi bangunan Jalan itu rencana pembangunan. enten romben ini bangun rapat ini toh. Nggih. Mungkin untuk belakang anu ngalah di belakang bomlo. Nggih. Dari tujuan kantor sidik jane. Oh. Ini kalau ben jatan. Ya. Nggih. Dan ini waktu bangun sana kodasi. Kodini romben buta berko santen. Itu tempo sodak mulai dulu. Dari Bargodo lah nggih. Wah, jangan keplasan-plasan teman. Nah, dengar. Siap. Kemudian di sawah aja. Oh nggih. Kok nggak sawah? Baik teng pundi sawah. Ini kok udah anyar. Oh, Durung Karanganyar. Nggih. Dan iki riyen nggih di plester nggih kula letek nggih, Mbah. Ya, teman-teman. Ulang. Ini kalau bayar sama tinggi bapak itu. Bulan lu segi babayan nih. Nggih. Pedali pindah senjata gom dia. Oh, gitu. Kata itu pindah. Lo ya sebujak anyar kan. Ulang gitu. Betul. Pun buatan betah mriki. Baik. Kita bisa yang pindah ke Ini mana? erek nggih. Mbah ya punya erek ya. Ya, Mesin erek, teman-teman. ini kok sama erek lagi yang lu macam mana nih yang lu. Oh, lah nggih. Sing sanggen ini kok mau kok Nggih. tom anak itu kok. Nggih. Balai sepi no Mbah nek kiambaan jenengan. Ah, sampai ya jangan langsung telepon. Dia macam kita uang itu. Betul patus mulai, Mbah. Buatan buat tua. Alah. Nario itu dari tua. Wes sampai dapong. Siap. Nek listrik mun mlebet nggih, Mbah. Mau lepas ngesek. Iki Mbah bangun kiambak napa anu warisan. Udah ini. Niki. Kadang lu kayak abak kalau ben. Tahun pinten bangun ini? Tahun yang tahun pitung bulan ya. Wih, pun suwe nggih, Mbah. Bon tahu. Lah nggih. 7 bulan wis 56 tahun. Nggih. Siap. Oh, ini Hendra ini kalau ini bon pitung bulan 5 kok. ngebung. Ini gebom. Oh, ngebung. Jadi Nggih, ngebung nggih. makanya mantau sama tembudi mereka sakit kok. Mriko men kan. Lagi mereka Oh, ajak nggih. gabut kali. Nggih sing daran sae mau disaranke Mbah Mul, mriko mawon manu nek. Ah ngoten. Tambah mau Lalu. kayak gilen. Nggih. Lagi gilen beri kita kuat toh. Wah, ngeri. Nah, Ngeri sedap. Oh, lah nggih. berapa? Nggih. Nek sawah bae tepe. Terus yang bisa dulu. Potong pisang nggih. Pun wayahe panen apa pun? Bon buat cuma panen. Nek panen kiambak napa diburuhe? Kok kerja nih. Cek. Anak-anak kan ini bangun. Nggih wangi nggih. Enten sing teng mriki berarti putrane. Enten sing teng mriki. Buatan yo, lu terlalu mungkin naik panen. Oh, mboten maksudnya cedak mriki mawon maksudnya. Enggak nyokong, kita mikir butuh. Lah nggih, saya seragen toh. Ya, seragen. Oh, lah nggih. Wah, siap. Mriko tuh enten griya, Mbah. Tes enten griya. Kata mikir ngajar kata. Oh. Nanten saya likur kakak, nggak keliru. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun, Mbah. Kula seneng bisa ngobrol. Ada umur kok, ada umur. Ini kita menuju ke masuk ke perkampungan ya teman-teman. Kita melewati jalan ini, jalan yang agak rusak ya. Ini suasana siang ini sepi dan kondisi jalannya itu seperti ini, rusak. Masih banyak sekali pohon-pohon jati di kanan kiri ya teman-teman ya. Ini suasananya seperti ini. Ini ada lampu penerangan jalan ya. Jadi di sini kalau lewat di sini malam ini ada lampu penerangan. Ini jalan cor-coran yang sudah pada retak ini teman-teman. Di sini masih seperti ini kondisinya. Nah, demikian tadi ya teman-teman explore kita untuk siang hari ini. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Semoga sekilas video saya ini bisa menghibur teman-teman semua yang berada di perantauan yang akan rindu kampung halamannya. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah. Nih rumahnya sangat bagus teman. Ini ada rumah yang sangat menyendiri teman-teman. Rumahnya itu besar-besar ya. Itu ada sumunan. Kalau bahasa Jawanya ada 3-4 teman-teman. Berarti rumahnya sangat besar sekali ya. Halamannya luas sekali seperti ini ya. Sangat asri dan syahdu.